menyelintang dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Koro original. Tak
kreasi kreasi. Aus. Ae. Oo. Eha. Oo. Yeah yeah yeah. Kasusul mangkala saking praja Ludaya lampai Prabu Singa Barong Hangaraya menika sang Dewi Palamoni sang Bedari Durga ratuning Marajata ingkang raton jagat triloka Iblis kumalane arep pindhe jajalan mang. Amuk-amuk solak merata jaya merata kunjling iblis kumalane harap pindu jajalan mat simaraan moro bergasaan Apa salah merata jaya merata Kujling iblis kumalan diharap Bye.
raksa ageng ler prabota siwi pawa andiro katong sembodo angkara murka watake najan to warna diyu rekmo panjang imbal ki resi krana candi ing abang ito niku tindak ipun malengker swaranya ya ya gelap anyem bersam yakti sing obar romam miyo wong muslim tabarannya muti mereh mangerti isine Al-Qur'an mureh tunung ayat Gusti Allah ngendikon marang sira para muslimin dohno tumindak Allah ngesti dawuh tuhun angudi urip sampurna limang waktu iku kang minangka wajib salat kinarya srana Wayang Koro original. Wayang Koro original. Wayang Koro original.
Yo. Indonesia Sewu Siji Kreasi. Santai Mas. Sing damai Mas. Woi. Awe. Salam awe. Aus. Seduluran selawase Mas. Semuanya tangannya di atas. Salam mawe-mawe. Mayang koro original. Jaranan yang lagi viral. Sewu Siji Kreasi. Mohon perhatian bagi penonton anak kecil yang berada di atas sound system. Monggo turun saja, turun semuanya turun.
itu banyak setrum tegangan tinggi. Monggo, Bapak Panitia disuruh turun. Itu banyak setrum tegangan tinggi. Monggo, sound system dikosongkan. Jangan ada satupun penonton yang di atas. Aup. Aus. Ojo kadung koluripe lan ojo karep pepaes dunyo siang dalu den emot yen urip bakal manggihan doko tindak kudu tumoleh mering kanan lan kiri niro dadi kong sikanta lumpen iku araning waspada yen to ana bebaya sumadil saderengipun bakal manggih rajan. Sampun kathah ingkang bukti sinten to ingkang sembrono mesti nampi ganjarane awit menika sak madya narate para pinisapa arsa mring yoga prayogane wong urip kudu ngerti empan papan mapakake ing ragane manggonana kalumpran ing jagat sesrawungan saking gedhening payengku onda ingit mana putri Cina gelang sarana wak mami moro gelandoro dodok ten goreng maring wak mami ojo nganti tetowo loro
Sugatan saking warga besar Mayangkara original ing wedal sonten menika sampun paripurno katimbalan wonten aladan ploso lanang Gambyok Kecamatan Grogol Kota Kediri menika kanthi kajat mengeti HUT RI ke-77 Agustusan ugi ngiras-ngirus bersih desa. Kula ngaturaken kagem para pini sepuh aji sepuh Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Desa, Bapak Koramil dan Ramil, Bapak Polri, Bapak Polres beserta jajarannya ingkang kula hormati. Ugi para panitia ngaturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan sampun animbali kawula sak kanca Mayangkara original pentas wonten mriki panggenan wiwit enjing ngantos paripurnaning pagelaran kanthi lancar boten wonten alangan setunggal punapa-napa. Ing wasana saking kawula mewakili Mayangkara original mbok bilih wonten klentu-klentu atur anggen lipur ngibaraken sampur utawi gegendingan wonten klentak-klentu atur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Saking kawula hamasaken ngaturaken doa penutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Astaghfirullah.
Bene rasa durusi. Eh, krune masuk eh.
secara original. Sampun paripurna pasugatan saking keluarga besar Mayang Koro original mbok pilih wonten kletak lan atur kula selaku jurnata laksana dicara pagelaran nyuwun agung sih pangap samudra ingkang tanpa pamindhan ing wasana kula aturaken sugeng undur sugeng pinanggih sanes wedal mawita kanaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa.